Desa Pajaksari, Kecamatan Sukamoro, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur. Kula badhe nyritakaken cerita ingkang irah-irahanipun asal usule jamu kluthuk dening Mas Bono. Ana wong pinter nandur lan ngopeni tanduran. Prasasat apa wae sing ditandur dening pawoman kang aran Tuhedi kuwi mesti tukul lan nembaka. Tandurane subur, seger gawe sengsem. Mbak menawa pancen wis cocok karo jenenge Tuhedi, tegese tuwuh ya kuwi tukul lan edi ya kuwi becik. Menawa dikatokake dadi tukul kanthi becik lan indah. Bab kaprigelane Tuhedi kang pinter nandur apa wae kuwi mau kapireng dening Sang Ratu Putri ing kutha negara. Sang Ratu Putri nuli utusan abdine Kinasih supaya ningali Tuhedi. Gancange laku, sang abdi Kinasih mau wis teka padukuhan paling gunung papane Tuhedi. Sawise ngerti omahe Tuhedi, abdi Kinasih mau bingung lan makoni menawa kabar bab kaprigelane Tuhedi kuwi mau pancen bener. Tuhedi endah madhep Sang Ratu Putri. Ingsun ati nirung, yen kowe bisa nangkalake tanduran apa wae kanthi becik, apa kowe bisa nangkalake tanduran jambu sing legine kuwi jambu siam? Nggih, kula sabar Sang Ratu Putri. Wangsulane Tuhedi mantep. Yen mengkono saiki endah mlebu kebon kacang negara. Ing kono wis enek sak akahe tanduran jambu. Wiwit dina iki sira dak panehi kaludhangan kanggo nyambut gawe nangkalake tanduran jambu sing legine kuwi jambu siam. Tuhedi banjur mlebu kebon kacang negara. Ing kono dheweke milang-miling golek bibit unggul. Ing kebon raja kono ana kewan codot. Kewan kang wujude kaya lawa lan duwe kebisan bisa ngerti owahan endi sing wis mateng senajan mung nyawar lan nganu. Saben dina Tuhedi dikancani secodot. Codot kuwi bisa omong kaya menungso. Pancen iki dudu sembarang kewan codot. Codot kuwi tansah aweh pandhurung lan nyuwun kekarepane Tuhedi. Kadang kala ngelingake supaya luwih ngati-ngati. Sawijining dina, wit jambu hasil tangkarane Tuhedi ana kang wis awoh lan katone ana kang wis mateng. Wite katon bergas gedhe ngregreyang. Sing mateng katon khusus semu kuning lan gilap, gawe kembacer kang nyawang. Tuhedi endah metik jambu kang wis mateng lan dipangan.